Deloken guys, Oyan nang kamar, bubuk cantik. Gedebleh. Kayak ngono kuwi. Jan sak lam-lam. Lam-lam ki apa anjing kecil imut sing biyen tak jaga ning gone Hongkong kalau guys. Iki jan sak ngisore kae awake, gede gemoy. Gemoy kaya ayah ndut ngono, gemoy. Gendut. Gemoy. Gendut montok. Kayak lucu banget gede kayak ngono kae jan. Kayak anak kerek. Sak kirek sing kecil ngono lho guys. Sing imut-imut ngono lho guys. Gede banget. Ini sudah tua guys. Udah 3 tahun. Tapi belum pernah kawin. Jadi ini kan iki dari Bunda Siren toh, sikit kono tak ambil. Nah, waktu penyesian nih gone omah iki guys, iki ono 1 minggu tuh baru kita mau bertemu dengan kita, mau dipegang-pegang sama kita. Jadi selama 1 minggu iki dia tuh ndelik nang gone bawah lemari guys. Keluar-keluar itu kasih makan dek luare ngono karo ngreok ngono. Kayak penyesuaian gitu loh. Jadi ngadopsi kucing itu kalau sudah gede kayak gini susah ya guys ya. Tak menu gedine guys. Aduh, kaget kon. Kaget Yan. Iya Yan, kaget. Nah, mandi dia. Mandi kucing. Sing resik. Gek kon turun ning bantale make ngono Yan, Yan. Nyapa gak ning gone ayah? Wes Yan ngali Yan, bangun turun Yan. Yan turun Yan. Oh Yan. Lek gak ngrungokne diceluk. Wes, yo turun yo. Yan turun Yan. Kon kok malah menikmati Yan. Wes turun. Iya tapi gak apa-apa wis mandi dhisik. Tutupno Yan. Kaget deh, adike ketiblak. Wis dorong Yan. Wis ya. Oh Yan.